nampa job saka danyange. Ngarepake wayah surup, pedhut tipis nyaput gegrumbulan lan tunggak-tunggak jati sing lagi padha trubus. Hawane krasa njekut tembus balung sungsum. Senajan jaket kulitku wis tak krukupake tekan sirah. Mbok menawa kaprabawan dening udan ngeciper sedina sadurunge. Dalan pengkolan tumuju Desa Gandong, sak pinggire alas regalon katon samun tanpa sabawa. Sajroning mecaki dalan rumpil lan lunyu mau, aku ora mrangguli para pedunung sing mulih saka Tegal. Adekane wayah ngene among tani padha mulih saka ngolah sawah. Uga para pangon ngiring wedhuse sinambi nyunggi suket kanggo pasedhian pakan ing omah. Sesawangan mau ajeg tak weruhi ngepasi aku karo kanca-kanca sing hobi munggah gunung liwat papan kono. Senajan ora tepung nanging uger simpangan mesti padha sapa aruh. Tau, aku sak rombongan kekeselen amarga kesasar dalan kang tumuju Gunung Muria. Ana warga sing ngampirake lan menehi suguhan pohong godhog lan sega jagung. Lawuhe jangan lompong karo sambel plelek. Dasar ngelih lan sangune wis nipis, mula aku sak kanca tanpa wigah-wigih nyerbu suguhan mau nganti tapis. Sawise aku sak kanca asu, warga sing asmane Sumitra mau ngeterake aku sak rombongan nganti tekan tapel watese Desa Tragawungu. Sore iki rasane beda karo padatan. Suasanane tintrim. Omah-omah sing tak liwati padha tutupan lawang. Mung katon sorote lampu teplok liwat sela-selane gedhek. Sepeda motorku deder ngeden-ngeden nalika ngliwati dalan lunyu lan akeh joglangane. Yen ora ngati-ati, sida glangsaran ora ana wong sing nulungi. Durung sok-sok rodane selip merga keblowok lendut. Upama ora kebacut nampa persekot, aku pilih ongkang-ongkang ana ngomah sinambi golek inspirasi cerita kanggo panjebar semangat. Sapa ngerti bisa dipacak. Isih gawang-gawang jemuah kepungkur bubar surup ana dayoh mara. Pawongane wis tuwa nanging isih katon gagah. Yen micara merbawani, sandang penganggone sarwa wulung, brengos njlaprang, celana komprang, sabuke kopek saka kulit sing timange saepek-epek ambane. Waleh-waleh napa? Sowan kula ngriki sepindah badhe silaturahmi. Derek nepangake nami kula Ki Sambang Dalan. Kaping kalihipun putu kula motah nedhi dipun tetak panjenengan benjing jemuah. Nanging kula nyuwun kanthi sanget kitanipun badhe nyisak mawon awit badhe kalajengaken beksan tayub. Dalemipun pundi, Pak? Aku miterang. Panjenengan asring langkungi griya kula menawi minggah dhateng Redi Muria. Mosok kesupen. Mangke sak sampunipun dugi Gandong, panjenengan badhe dipun pethuk brayat kula.
sampun kuwatos menawi kesasar. Aku gumun, kok pawongan kuwi ngerti yen aku duwe profesi bong supit lan seneng menek gunung. Ewa semono aku durung mudeng karo omahe sing jarene asring tak liwati kuwi. Panjenengan kula sukani persekot riyin sepalih. Benjang menawi sampun kaleksanan nyunat anak kula, ragatipun kula lunasi. Ujare karo menehi amplop, nuli terus pamit mulih. Lagi wae gagasanku temlawung marang lelakon sing tak alami seminggu kepungkur. Ana bocah jemagar loro, ngadang lurung karo nggawa lampu petromak. "Mas, bong supit nggih. Ndara sambang dalan sampun ngrantos rawuhipun panjenengan. Kula kautus methuk, monggo kula dherekake." Bocah loro mau banjur ndisiki laku ing ngarepku. Gumunku, lakune bocah mau bisa ngembari playune motor sing mlaku 60 kilometer. Ora wetara suwe aku dienggokake menyang omah joglo corak limasan kang plantarane jembar, kebak tetanduran kembang maneka warna. Tarot gedhe rinengga dekorasi lan lampu petromak papat padhang kencar-kencar. Uga tamu sing padha lungguh ing kursi lanang wadon ngebaki panggonan sing disediakake. Tekaku dipapak gending Kebogiro, kaya iringan temu manten. Ki sambang dalan gito-gito nyalami karo ngrangkul kenceng. Sawise bage binage, aku terus dijak mlebu sentong mligi ing gandhok tengah. "Menika Kisanak, wayah kula ingkang kepingin panjenengan tetak. Monggo borong anggenipun ngawekani." Ki sambang dalan nuduhake bocah sing wis samapta turon ing amben cilik saka jati plituran kinclong. Banjur pamit metu saka sentong. Nganggo sarung palekan, corak-corak ileng lan bantalan. Bocah mau sajak tatak tenan lan siap disunat. Kaya biasane saben nyunat, supaya bocah ora wedi lan keselimur, aku duwe trik ngajak cerita ngalor ngidul utawa mancing-mancing karo gegojekan. Mengkono uga marang pasienku siji iki. Sinambi nyingkap sarunge munggah, aku wiwit criwis takon werna-werna. "Sekolahe wonten pundi?" ucapku. Bocahe gedhek. "Sampun kelas pinten?" Uga gedhek. "Sampun siap tetak saestu?" Bocahe mantuk karo mesem. Saibo kagetku nalika sarunge tak singkap, planangane bocah iku ukuran jumbo. Kepara luwih gedhe tinimbang duweke wong dewasa. Aku kober semelengeren. Cekat-ceket piranti saka njero tas tak wetokake. Ana sepet, dom suntik kanggo bius enteng, betadin, gunting, perban, lan jepitan sing kabeh wis steril. Ora nganti 15 menit, anggonku nyunat wis rampung. "Boten sakit toh?" takonku. Bocahe mringis karo gedhek. Ujug-ujug dheweke tangi gumbregah banjur njrantal metu saka sentong. Aku banjur ngringkesi pirantiku lan nemoni Ki sambang dalan. Bocah sing bubar disunat mau dipangku Ki sambang dalan. Aku nuli njaluk pamit amarga kelingan
Sesuk-esuk tugas bantu dokter Yuslam sing arep operasi ing rumah sakit papanku nyambut gawe. Pakaryanku sing utama tenaga medis. Dene juru supit mono mung tak enggo samben. Kok keseso wangsul Kisanak? Ledek tayupe saking ngagel lho. Semok-semok lan gemesaken. Eman menawi boten ketiban sampur. Menawi sumerep anggenipun ngigel bokong, oh, panjenengan mesti ketagihan. Matur nuwun, kula mboten saged dangu awit benjing wonten tugas wigatos. Kula nyuwun pamit, mbok bilih sanes wekdal saged pinanggih malih. Ki Sambang Dalan manggut-manggut, ngrogoh amplop saka sabuk kopeke banjur diulungake marang aku. Ora lali uga digawani kreneng plasarane godhong jati. Menika namung tandha tresna mawon, sampun ngantos dipun grundeli bilih ingkang rena ing penggalih. Mulihku uga diterake nganti tekan tapel wates desa dening bocah loro jemagar sing mau methuk. Welinge Ki Sambang Dalan menawa sakwise mungkur saka omah iku ora kena noleh memburi, tak ugemi. Eramku tekan pengkolan gandong sing maune akeh jeglongane lan lunyu. Bareng mulih saka rumangsaku ratane alus pindho aspal. Tekan ngomah ngarepake tengah wengi. Bojoku isih turonan ing sofa ruang tamu sinambi njinglengi acara TV. Ulate peteng ngomentari setengah maido. Kok nganti wengi nyunati bocah piro, Mas? Apa mampir golek Rasa Sujono? Selawase iki ora ana critane aku ngiwa gedene selingkuh. Iki berkate dudahan mau digawani sing duwe omah. Berkat winadahan kreneng ditampani terus dibuka. Bojoku njerit saknalika. Gidro-gidro karo ngrangkul guluku sajak kami gilan. Mas, iki mau sing duwe gawe kewan apa demit? Coba delengen isine. Iki lho. Kreneng banjur tak buka. Jebul isine srintil tletong wedhus sing wis garing campur ungker utawa entung godhong jati. Aku melu mengkirik. Kudu mutah. Kreneng terus tak buang nyang pawuhan. Sawise lerem bojoku takon larah-larahane. Jenengan mau nyunati anake sapa? Seminggu kepungkur, aku rak disraya priyayi sing ngaku jenenge Ki Sambang Dalan supaya dina iki mau nyunati putune. Omahe ing poncote desa Gandong. Kelingan aku, Mas. Jaman cilikanku biyen nate diceritani bapak yen ing Gandong tapel wates desa Pasucen kuwi ana sendang bubrah lan sing bau reksa arane Ki Sambang Dalan. Dheweke kuwi dipundi dening padunung kiwa tengen wewengkon kono minangka pangayoman yen ana bebaya. Gandeng senengane tayuban. Mula setahun sepisan yen ngepasi sedekah bumi ditanggapake ledek tayub. Yen ora ditanggapake tayub, ujaring kondo panenane pari bakal rusak. Ateges aku mau nyunati lelembut. Wis cetha, Mas. Mau dahar suguhan apa ora? Kebeneran wetengku krasa wareg. Dadi suguhane ora tak senggol. Aku banjur kelingan amplop sing isih ing jero tas. Age-age tak buka. Lah dalah. Isine dudu duit nanging
suwekan godhong jati sak pirang-pirang. Bojoku gedhek-gedhek karo ngempet guyu. Dheweke banjur nggelandang aku menyang kamar njaluk dikeloni. "Bu, duit persekot sing tak ulungake awakmu wingi apa wis kok belanjakake?" "Durung, Mas. Sesuk wae dibukake. Ora usah crita sapa-sapa, mundak dikira ngaya-wara. Critakno wae marang para maos PS," ujare bojoku karo ngruket lan ndusel. Cutel.